Assalamualaikum. Hari kedua nanggone Surabaya. Iki wis kaya biasane, wis mari kabeh penggawean kos-kosan. Kita menuju nanggone warung bersama si Bocil, disponsori Bocil sing semua kan diajak melaku paling seneng pokoke. Dan tiba-tiba wis sampai depan Indomaret. Kan iki warungnya cedak Indomaret, wis dadi Bocil iki mukane seneng nanggone warung. Dan sampai di warung pecel lele Cak Birin. Lagi mangan jek kene iki mau ternyata ayame wis karek iki, tusukane wis karek iki. Alhamdulillah iki mau lumayan rame. Lah ndek kene iki mau apa ae menune? Ono soto ayam, ono mujair, ono lele, ayam bakar, ayam goreng, tusukan. Mari ngono ono usus, ono kulit, tempe, tahu, telur. Dan iki lho sing spesial kok apa sambele ku diulek mendadak. Dadi ana wong pesen langsung diulekno. Dan dilengkapi juga ono minuman es jeruk, es teh, teh tawar, air putih, iku juga ono bes. Iku mono kok ono gelas jumbo kalau gelas biasa. Tergantung selera pengen gelas jumbo atau biasa juga ono. Dan ini pesona es teh seger bes. Es batune akeh dadi adem dan tidak kalah dengan es jeruknya juga seger. Ojo lali mampir liwat ya bes nanggone pecel lele Cak Birin, Jalan Raya Mulyosari nomor 29 Surabaya. Sebelah perumahan Mulyosari Utara RW 1 dan seberang jalan iku mau ana Universitas Widya Kartika. Nek iki mau nanggone warung wis rada nyantai, dadi Bocil iki mau ngejak nanggone toko pink. Mbok ana apa nanggone toko pink mau? Angger nang kene iku mau mesti ngejak nanggone toko pink ki lho, Bes. Padahal nang toko pink ki mau penuh dengan kosmetik sing disukai ku ndek lantai loro. Iku ana apa? Ana gantungan kunci karo ana jepit. Lah iku lho sing dituju njaluk jepit-jepitan.